jagat pangestu ora ayu bono jagat Yayi Prabu. Kok ora bulan di balen. Kagan sutane manahipun ingkang raka ing mandura sareng kula nampi dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana bilih sak mangke. Anak kula ing Saraja binangun iki anak kula pun Saraja Kusuma inggih Pulusmara Mandra Kumara. Gandrung kapiyandhem kaliyan sawijining wanita ingkang sulistya ing warni. Kamangka miturut pangandika paduka Yayi Prabu Duryudana, wanita menika menawi dipun wengku garwa tartentu badhe ndadosaken srana tumedhang kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman. Kasinggihan mekaten. Lajeng sinten? Sinten Yayi? Ingkang dipun gayuh sartanipun ingkang badhe menika garwa dening anak kula pun Saraja Kusuma. Putri ing pundi? Atmajanipun sinten? Menawi atmajaning Nalindra. Putri menika sesilih Dewi sinten? Menawi atmajaning pendhita. Putri menika sesilih Endang sinten? Monggo kula aturi paring dawuh. Sakmangke babagan lampahipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara nggih badhe lumampah tumuju wonten suwijining negari utawi papan panggenan ingkang ngarsa dipun boyong inggih menika putri ingkang sulistya ing warni menika kula ingkang tanggel jawab. Sampun ngantos paduka Yayi Prabu Duryudana tumut-tumut. Jrenyatanipun kula menika ugi tumut andarbeni dhateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara pramila perkawis dawuhipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara menika kula pasrahaken kula suwun sakmangke Yayi Prabu Duryudana masrahaken dhateng ingkang arupa ing Pandura. Matur sembah nuwun saderengipun. Nanging mugi dados ing kawuningan ingkang damel kagetsanipun ingkang rayipun Duryudana putri menika nembe sepisan kula midhanget sesilih lan asmanipun ugi negari durungipun. Sinten lan pundi negari durungipun Yayi? Menika putri ing Sunggingwana. Putri ing Sunggingwana. Mengke riyen kados pundi? Sunggingwana menika jeneng toko napa jeneng? Nun mangke Sunggingwana menika nami negara jeneng negari walah jagat dewa Bathara walah dalah nembe sepisan menika kula midhanget negari wonten negari ingkang nama negaring Sunggingwana. Yayi iki sinaosa kula tasih dereng mangertosi wonten pundi jenengipun negaring Sunggingwana. Tartentu sakmangke menawi kula sampun sagah lan kula ingkang nanggel perkawisipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara tartentu badhe kelampah dawuhipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Matur sembah nuwun. Lajeng dawuh menapa ingkang badhe katempuh lan sakmangke munggu ngrembak babagan perkawis wahyu katentreman. Yayi Prabu wonten timbalan. Nuwun sewu. Menawi bab wahyu menika utawi bab kanugrahan menika wujuding gaib menika mboten mawujud menika perkawis menika sanes dalanipun ingkang raka ing Mandura menika sanes bidang kula menika sanes inggih menika basik kula menika sanes kanugrahan menika kula menika namung badhe sakbiyantu ragat lahir. Nanging menawi bab kanugrahan menika kalebet ragat batin. Pramila menawi bab kebatinan kula aturi masrahaken dhateng Paman Kumbayana ing Sukalima. Mekaten. Nggih. Bapak Duru. Wonten dawuh nggih. Kados pundi Mitra Paduka menawi anak kula inggih putu Paduka pun Lesmana Mandra Kumara inggih Saraja Kusuma arsa anggaya dhumateng putri Sunggingwana. Kamangka nuwun sewu. Putri Sunggingwana menika mitrat sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun anak kula pun Lesmana ing Saraja Kusuma. Samangke putri Sunggingwana menika badhe dados lantaran temedhahipun wahyu katentreman. Putrana. Lole gondhong blugudhug manyar-manyar sumorante hawala kamanaga kula kaprit kantel putri Seli Kortina. Satama ki angger bapak ning guyu kok terus ngono ki ana. Apa dikira wong tuwa ki ra entuk seneng ngono apa piye? Kok sakel dhewe ora.
Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Menawi paduka anak Prabu Duryudana nanjaken saha nyuwun dawuh utawi aturipun ingkang Bapa ing Saka Lima. Babakan anak kula pun inggih putu kula pun Saraja Kusuma ingkang badhe gayuh putri saking negari pundi wau? Sungging ngono. Ha nggih, Sungging, Tatah Sungging. Inggih negari ing Sungging mana inggih negari ing Sunggingan menika. Nuwun sewu nggih. Putring Sungging Wana miturut sasmitaning dewa lumantar pasumenanipun putu kula pun Saraja Kusuma. Putri menika inggih menika mbeta wujudipun kanugrahan ngemu wahyu ning dewa ingkang aran Wahyu katentreman. Oh, nuwun sewu, nuwun sewu. Nek ndaraturipun ingkang Bapa lho menika. Ndaraturipun Kang Bapa. Menawi ndaraturipun Kang Bapa Saka Lima, Lesmana menika mboten susah dadak gayuh putring Sungging Wana. Menika ugi badhe ngrengkuh kanugrahaning dewa ingkang awasta wahyu katentreman. Liripun kados pundi dherek paduka paring dawuh katon. Mengke riyen. Wong jeneng wong rabi utawi wong mengku garwa menika pengangkahipun supados manggih araharja, manggih karaharjan, manggih katentreman, manggih karahayon, manggih ayom. Teges tembung wahyu katentreman menika mboten kok jenenge wahyu ingkang dipun tedhakaken dening dewa menika babar pisan mboten. Oh, nanging wahyu menika ingkang badhe dipun gaya sartanipun badhe pikantuk menawi kelampah daup kalian suwijining wanita. Menawi daup utawi ngrabeni suwijining wanita menika ingkang dipun angsali inggih menika menawi pener lho, menawi wong wedoke mboten merusak lho. Menawi rabi wong wedok sing jujur, rabi wong wedok sing lahir batin, rabi wong wedok sing mboten nakal. Niku sepisan sing digaya tentrem. Tentrem. Tentreming lahir nggih tentreming batin. Menika menawi wong wedoke bener, menawi wong wedoke jujur, wong wedoke ora tau ngapusi karo wong lanang. Menika. Ingkang badhe dipun gaya ingkang angka sepisan nggih menika tentrem. Ping pindhone sing digaya ayem. Ayem kuwi teges ora mikir perkara ingkang durung kelakon. Liripun menapa kula matur ora mikir perkara ingkang dereng kelampah. Nek bojone kuwi kepeneran, nek bojone kuwi jujur lahir lan batin tresna kalian guru lakinipun inggih kakungipun inggih garwanipun. Umpama arep mikir golek pangan sesuk niku mboten dipun pikir, mboten dipun pikir. Merga bojone wis isa nggulawentah babakan dana prabeya, babakan duit blanja menika sampun saged dipun gulawentah dening sing wedok. Ngaten. Nggih. Menika contonipun mekaten. Dados wong lenang niku ayem, merga sing wedok niku pangerten, sing wedok niku mboten gadhahi sifat kekanak-kanakan. Sing wedok menika pun pancen estu siap lahir lan batosipun badhe nambut silaning akrami, badhe mbangun balewisma kekeluargaan. Menika. Lajeng ingkang angka 3 ingkang dipun gayuh tiyang kakung badhe pikantuk kanikmatan saking tiyang setri menawi wong wedok menika bener. Inggih pun kula sambungke mawon nggih, Ger. Nek wong wedoke jujur, wong lanang entuk kanikmatan. Kanikmatane napa? Wong wedok iso njaga martabate wong lanang, semono uga wong lanang ora bakal kapitunan sartane wong lanang ora bakal rugi, ora bakal tuna tembe mburine yen ta wong wedok kuwi dijaga martabate dening sing lanang. Contonipun. Wong wedok ki dandan menor nek nang ngarepe bojone wae. Ngoten. Mekaten. Nek nang omah wae, Menika menawi kula nuwun sewu, menika kula tak matur menawi lalampahan kula. Jenyatanipun kula menika nggih tau enom. Kula menika ya tau muda. Kula menika pun tau nglakoni dadi wong enom, tau nglakoni dadi manten anyar lho, Nggih. Bojo kula menika mboten kula dawuhi supados gincu, benges, pupur, wedhak lan sapanunggalipun menika mboten kula dawuhi supados menika. Merga kula niku seneng-senenge weruh bojo kula teng omah niku nek mung dasteran tok niku tok. Kula seneng nek weruh bojo kula dasteran. Niku puncak kanek nuwun sewu. Napa niku jenenge? Puncak-puncake wong wedok ketok le ayu lahir lan batine nggih wonten mriku-mriku.
Menika menawi estu lho, menawi estu putring Sungging Wana menika lair lan batos tresna ugi kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Jernyatanipun nuwun sewu nuhani dhateng paugeranan tembung utawi dawuhipun para pinisepuh ingkang sampun kelampah lan ingkang tansah dipun gegem dipun regem dening sangganing para titah menika inggih menika wonten tetembungan siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu. Menika namung gumantung wonten pesthi ning kodrat. Gumantung wonten pangwasanipun Gusti Kang Maha Kawasa. Nuwun sewu lho, Ngger. Tinimbang kula sampun matur dagik-dagik ingkang kados mekaten menawi ngantos sak mangke putu kula pun Saroja Kusuma menika gagar wigar datanantuk karyangganipun badhe nggayuh putri ing Sungging Wana. Menika malah kacilakan menika nandang kapitunan. Liripun kados pundi? Mbak Sabita, kula aturi ngemot-emot perkawis ingkang sampun lumampah, Ngger. Nalikanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe nggayuh putri saking Madukara. Anake Like inggih menika pun Janakawati. Rikala semanten kawon kalian Kuculuk Antasena nika. Lajeng malih si Saroja Kusuma gandrung kalian anakipun Nala Gareng. Ingkang aranipun Nalawati menika. Kalah kali anake Petruk. Merga kemetengen dhisik nika. Badhe gayuh pergiwa kalian kalah kalian Gatotkaca. Nuwun sewu mesakaken dateng kawonanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lah menawi perkawis menika kula kinten anak Prabu Baladewa ingkang saged ngira-ira lan saged menggalih kados pundi sak mangke sekintenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe nggayuh dumateng putri ing Sungging Wana. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Pamandarya kados pundi? Kula midhanget ngendikane Kakang Durna niku kok kaya-kaya kula ora percaya. Lair kula ngiyani pendak midhanget ngendikane Kakang Kumbayana menika kula mesti mantuk, mesti sarujuk. Ning ati kula kok maido nggih. Maido liripun kados pundi? Cabita nalikanipun Kakang Durna ngendika nek wong linang nggayuh putri ingkang sepisan Sulistya ing warni uga jujur ora tau neka-neka karo wong lanang bakal pikantuk inggih menika sepisan tentrem ping pindho ayem ping telu kanikmatan. Kula kok ora percaya. Mboten pitados liripun kados pundi? Kakang Durna niku ngendika kaya ngaten. Kakang Durna ngendika nek entuk wong wedok sing jujur bakal nggayuh tigang perkawis niku. Nuwun sewu. Wong Kakang Durna niku mboten nglakoni perkawis niku kok. Mboten nglakoni lelampahan niku kok. Dipate, kula Kakang Durna. Sampeyan aja kebyah-uyah. Sampeyan aja mitenah karo dulurmu tuwa ing Sukalima. Kula pancen bener, orang gayuh apa sing wis tak aturake wau kula bener. Kula mboten gayuh. Nggih. Bojo kula nggih mboten kula dawuhi tumbas wedhak pupur lipstik gincu benges lan sak panunggalanipun. Niku merga bojone sampean wujude jaran. Hus. Ngawur ora? Lah ya bener mawon kok ya. Napa ya kelakon lagi pisan iki ana jaran nganggo daster niku. Terus kaya ngapa wujude lah. Sampun gumujeng gareng sampun gumujeng mboten. Kula mboten gegujeng lampanipun Paman Durna niku mboten. Nanging kula mriku mbayangaken jaran ngagem daster menika lho. Wah. Do seneng. Nek aku kewirangan do seneng. Apa? Sareh Paman Durna sareh. Menika namung kagem bahan pirembagan. Nggih. Mboten napa-napa. Kula mengke nek lasem pun meni kula terus mak dengkluk ngoten kok kula nggih. Sampeyan iki kok ora ya ngonekke rumpakane kok. Lajeng kersanipun kados pundi? Paman Kumbayana menapa sekedhiripun wonten dawuh? Sampun. Sakmenika dipun pesthekaken kemawon. Ingkang pados syarat srana saha ingkang lumampah tindak dhateng Praja Negaring Sungging Wana
Sareng kalian pun para Sata Kurawa, utaminipun putu kula pun Saroja Kusuma inggih putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Serananipun samangke kula ingkang badhe ngamping-ngampingi dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Kula ingkang mangke badhe ngular-ulari, kula ingkang badhe samangke maringi seserepan wewarah sartanipun paring kawruh dhumateng putu kula pun Saroja Kusuma. Monggo kados pundi anggenipun tiyang ingkang badhe nambut silaning akrami badhe mangun bebrayaning ageng. Senyatanipun nuwun sewu Longger, menika menawi kasempatan. Bojonipun Lesmana menika kanggo selawase urip. Ora mung kanggo sepisan nek wis rampung kek terus dibayar dibuang mboten menika. Nanging sing jeneng bojo menika kanggo selawase urip, ya pendampinging lahir, ya pendampinging batin. Senes pendamping kebudayaan jeneng. Menika sampun ngantos ing sakmangke putu kula pun Saroja Kusuma menika keseluruh wonten margi ingkang lentu. Kula ingkang sakmangke badhe ngamping-ampingi dhateng putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Kula badhe caket sartanipun kula mboten badhe tepi-tepi saking putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Lajeng ingkang angka kalih anak Prabu Baladewa ingkang sakmangke nyawisaken syarat sarana uba rampe lan sak panunggalanipun saking negaring Ngastina ingkang badhe katujokaken wonten negaring Sunggingwana. Perkawis kasembatan aman ayem tata titilan tentremipun anggenipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara badhe gaya putring Sunggingwana kula pasrahaken dhateng Resa Patukan anak Prabu Baladewa. Paman Durna sendika iki. Nggih. Lajeng serananipun kados pundi? Sakmenika menawi prayoganipun mekaten kemawon. Kados pundi? Putu kula pun Saroja Kusuma dipun timbali sowan, dipun timbali ngadhep wonten resanipun tiyang sepuhipun. Kula mengke badhe nanting kalian putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mekaten Paman Durna. Nggih. Wis tak dawuh Paman Arya. Kula wonten timbalan. Katimbalana sowanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara sakmenika ugi. Ngestaken dawuh nggih. Sikra-sikra yen permana kansa sikra ngraket nawang sesangka nawang sangka nalin trombek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompaking cukur rek kiri-kiri prastawa dawuh paduka anak Prabu Duryudana sakmangke kula nyuwun tambeng pangestu nyuwun pamit badhe sowan dhateng kesatriyan Saroja Binangun nimbali dhateng pratanipun putu kula pun Saroja Kusuma. Ingkang atos-atos sampun kados lare alit mawon. Jagat Dewa Winara Paman Arya kula wonten timbalan nggih Nuwun sewu akhiripun anak kula pun Saroja Kusuma sowan lakon teka kawontenanipun kados mekaten liripun kados pundi anak ratu kaya dudu anak ratu putra Nalindra ora kaya putra Nalindra mriku netranipun abrit kenging napa? Aduh. Mboten mangertos kula nggih. Kula wau pinanggih wonten ing kasatriyan sampun gletak ngakar-akar menika. Mboten emut para waduk sinalameng dipun dangu kemawon. Lesmana padha kanthi raja sak praptambu. Ya langsawangen sangenas aku sing nanda rindu padha kanthi raja aja malah karaoke selamat jawanmu
berkah pamujinipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sowo. Sinten sampeyan niku? Duryudana Dudu Basudewa. Basudewa iki bapakku le. Mangsane apa ora? Nuwun sewu wonten ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kanca sandhaping pepada paduka Kanjeng Rama Prabu Duryudana Yai Nana ninggih sendika. Kowe kena apa? Loko-toko dadi netra abang kaya panggono. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Gandeng kula menika bocah ingkang dipun tresnani dening pangarep. Kala wau kula bidhal wonten ing mriki kula dipun maringi jatah gepengan 3 cacahipun. Tumunten kula ombe lajeng sirah kula dados bombe kaya ngeten Kanjeng Rama. Kados pundi Pak Mandarya? Ha inggih monggo kemawon. Aku isin di anak kaya kowe. Isin kenging napa mbiyen kula pas lair mboten dipun pacul sirah kula. Napa nembe digetuni sakniki? Pun dipun dangu kemawon. Bangane wing gladrah cangkeme. Bocah niku nek nembe mendem nggih kaya ngoten niku. Notasi demung terus lali kabeh. Wah Prabu Mandura iso ae. Kowe ora ngaturke sembah ngersane wakmu ing Mandura. Inggih, Pak, kula ngaturaken sembah bekti kula wedine kalih sampeyan. Ayo le cah bagus sak tampa. Ya monggonmu rupian-rupian kok ora ngejak Pak Demu karepmu piye? Mengke sampeyan malah ora prayoga le sebo ngersanipun Bapak. Ngono. Inggih. Putuku Lesmana padha kanthi raja sak pratamu ya nggerek. Sinten iki? Aku, Eyang Mengsaka 5. Wah. Bocah iki nek bocah gendeng. Tumben kowe ora njaluk rokok ning eyangmu. Mboten. Lampun apal nek sampean niku wong pelit rokok dadi kula mboten njaluk teng sampean. Sangarepmu. Slamet sowanmu. Bekti kula katur yang. Heeh. Pangestuku tampan ana. Sampun kula pundi ndadosaken jimat paripe dayana ing kasantosan. Parang pangestu paduka badhe kula cacang bocah wiri duwe wicar ketir dan satu dadosaken cahya nercaya daging rangayimanan. Tak timbali apa tukang dadi wigatine aku arep paring dawuh. Lah inggih tos pundi? Anane Pak Wing Mandura prapta mrene merga saguh gayokake marang gegayuhanmu. Ya kengkuan munduane kekarepan adrem kepengin gayuh mengku garwa marang putring Sungkiwana. Masa? Iya. Estu tenan. Walah dalah sinten wau? Wak Wing Mandura Yukaka Prabu Baladewa ya siwamu ing Mandura saguh gayuhake lan eyangmu menembatur ingkang bakal keduga ngamping-ampingi sak laku jantramu nggonmu bakal gayuh marang putring Sungkiwana Lesmana. Kagyate sang apirangu rinangul kinempet kempit estu menawi estu kula ngaturaken manuwun. Aja budal ijen kanthi neneyangmu Durna ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilangan Sengkama.
lajeng budal kok malah dicengkiwing cengel kula. Yen arep budal jaluk pangestu luwih dhisik sing prayoga ngersani wong tuwa. Oh inggih, inggih. Nyuwun pangestu Rama. Nyuwun pangestu Rama. Jaluk pangestu Eyang Mukapatian. Nyuwun pangestu Eyang. Iya iya iya. Sugiyem aku njuk pangestu. Lastri aku njuk pangestu. Mintarse aku njuk pangestu. Warti aku njuk pangestu. Gek sapa lho? Niku lho abdi niku gendhakan kula kabeh. Ning ora ana sing gelem kula rabi. Pancen mung arep marati bondo kula niku. Menawi nganten kula nyuwun pamit madal wasilan Kanjeng Rama Eyang Durna mangga kula kanthi oh ya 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 tak kanthi ger tunduk tak tak nang tang kunu tang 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 denang tak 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 denang ning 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 wah bocah kok sak geleme dhewe ora nyuwun pamit ger nyuwun pamit atur-atur. Pandharya kula wonten timbalan nggih anak Prabu kula aturi ngetapaken barisane para sata Kurawa kinarya ndherekaken tindahipun Eyang Paman Durna kaliyan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara ngestaken dawuh paduka Kanjeng anak Prabu. Kula Prabu wonten dawuh kula pasrahaken bab katentreman suhu arancaking lampah anak kula pun Lesmana Mandra Kumara sampun waspatos sampun walang ati yayi. Kula ingkang keduka sagah nggayuhaken putring sungging wana kagem anak kula Lesmana Mandra Kumara. Menawi sampun menawi sak mangke ngantos mboten kasempatan genya anak kula Lesmana Mandra Kumara inggih saruja kusuma nggayuh putring sungging wana mriku gagar wigartanantuk karya. Kula ingkang tanggel jawab. Nggih, ngaturaken panuwun. Malah sakmenika kula nyuwun pamit madal wasilan Yayi. Koko Prabu nderekaken tindak paduka ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan sinuwun padha bubarna barisane padha siba jenenge Sun Kuntur Kedaton yen nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya sirana dawuh maneh Kartomarma purna ganti ning mananggelan arsa Sang Nata Kundrang Kedaton jeluk saking dampar kusana kinapit gambar gadhik kadheraken sangjaring paromban jadi manggung tanggung Joko paloro-loro inggih samya ngambil upacara kemrabun kawis saking mandur tindak nyosang Sri Naranata kawis saking mandur lamun Sinandra tansah sesanti kamulyane